Bawa dhewe. Oh, bawa dhewe ya. Aku seneng arep tak iyu kae, Pak. Patet 16. Ah sing digoleki sing ngono kuwi kok ya. Ah nggone Sena sing Solikin ya ngono kae. Ngono kuwi ora dipaske ngono kae. Nyingka aku ora kowe. Ora. Nah. Jajah tisu. Nyingkar nyingkur. Moi. Wiwit ane nyingkar nyingkur. Lingsan yen kemutan lelampahan tresno tulus nadyan ning bokasmo Ya. Goleke buta babrah loro-loro Gus karo Kamajaya. yen liwat aku kelingan bubuk kae yen aku leren ing jagad nabrak tulisan warna ben tandha kasih sayang Dangdut nyayine kur.
bot, Ibu Satini. Yeah. Saiki dolanane cukup semono, ayo bacotake lakone Kang Gareng. Diantu-antu karo Ndara Abimanyu, anggone bakal bangun kasatriyan Tanjungan. Ayo. Prayogane bablas wae Kang Gareng. Yo, ayo bablas wae. Hang Ngalilawantah Sang Badranaya wis ngracut Cimento Wanang ukut panca driya Satriya utama pamong ingkang para suci aduh lae dubendo ora dadya ayu ning bathara
oh, oh. Bagagak uga gugek saduri tombel-mel den dika niku badhe tindak pundi den wa Semar Badranaya yektine aku bakal bacut kinggonku mbangun kasatriyan Tanjung Anom nang sarane kudu mawa nampa nugra sing sinebut Wahyu Eka Jati wa Semar lajeng maka mapane Wahyu Eka Jati ana kayangan Cakra Kembang mula mumpung isih ana wektu sawetara ayo Semar Badranaya derek nolakuku ya Semar monggo den kula aturi tindak dhateng pundi kula derek-derekaken lampah paduka Dendara Abimanyu Pabarisaning para yaksa Risaksa magara rupa pucring-pucring Trislanat jeng-jengan ngaku sapa jeneng ndonga ngendi ndonga sapa jeneng ngaku den
Tak takoni kecap-kecap yo kebedu ngelawas. Apa kowe ciri budek apa ciri bisuman bagusmu? En budeke men sikit mung aku den raja sinatu yo ora mengku buta. Kowe takon marang aku. Satrio Tanjung Anomo Abimanyu Kawijaya Pengaribawa Bambang Pengalasan. Kowe iku buta saka ngendi kekeseting pukulun Betari Durga. Dikyok lantang kuwi dikyok ndir pejalin. Arti ndak menyang ndi, Den? Ngatutake lagu ning sikil budi pengangen-angen. Ora ana sing kok jangka, Den, merganing pati sing tak jangka taala. Yen ngono, maneka dadi tadakala mangsane para Banyu Barat. Bekal pengaring-aring dikang nenok dibantangan sikar marapat dadi kuwanda. Kopat kapito kaya lo tak banget kemana-mana beranjangan. Tak canak seblak iku putus sirna Margalayu. Margalayu. Aduh Kang Dhuwur. Dan malah wetengku kena keris Kang Dhuwur. Aduh lara Kang Dhuwur. Aduh.
Dudutno Kang Dhuwur. Iyung aduh. Larane ra kepenak keris kok sepene jerone aduh. Jenengmu sapa? Ayo jenengmu sapa Kang Dhuwur? Jenengku Petro. Alah jeneng kok ya kerupuk. Aduh Kang Dhuwur tulung. Iya. Aduh aja seru-seru. Le dudut ya aja dingonok-ngonokke. Aduh. Kok dadak disukel-sukel ke pada? Iya, aduh. Aduh Risa. Aduh. Awong sing kena keris iki ngono kok sabate sinden. Aduh terbayang-bayang aduh. Mengko ki lek cekat-ceket lek banyune ora dikejar apa-apa sing penting lek atus ya sal. Iki ora tak buak malah nyamari bumi langit gonjang ganjing langit kelap-kelap. Katon lirik intanging mawe gandrung. Kang, rambungi Kang. Iya. Sore buta nggo saru. Nah, jupuke wis salah. Kena nggo salin kena bar salin mau teles sarunge tak nggo seset. Iya. Duh. Wah, butane wis plucutan. Ketoke manggo sarung kok wis ora ono mah. Garek capete. Jiko buak kono ora tak. Wis putahe ora semang melu-melu ora semang go gamelan. Ceket butane dilangi. Kena tak jiko nang jare. Nggo aku siji anggon siji. Cawet meneh. Karek sisa kok guak ngono. Gus, ngantos Gus. Meh ora ina sumubang sulak ing wang haruna kaatine traning uga rapuh sabdaning kukila rakani karo saketer kini dungane engkong ler wosing pinipanto
bebetoking ayam bono mus mangumang ngomangungsir oh Gus piye Petro niki wis dumugi ngajenging kayangan Cakra Kembang monggo enggal mumpet enggal nampi Wahyu Eka Jati kangge sarana bangun kasatriyan Tanjung Anom Gus iya ayo tak derekake Petro enggal mlebu ana kayangan Cakra Kembang yaning talaga kadilangit mambang tanbas wulan upamane kok lintang tulya kusuma sumawur manawur ma ngatukondo ong pala disangayu palungguhan ulun netra kapikaton kadiwaspadakake Rama Kyai Semar Badranaya ingkang para tedhak wonten ing kayangan Cakra Kembang kula ngaturaken perembagi panakrami sarapaduka Rama Kyai Semar. Anakku Kamajaya bocah bagus. Ya aku bapakmu temeka nang kayangan Cakra Kembang. Bodote bapakmu mundi dawuh ngembat patang putung kejum gumbala ruwet. Awit bapakmu kepingin mamong satriya gung. Anggone momong anakku Abimanyu kepengin bangun kasatriyan Tanjung Anom. Ming saranane kudu gayuh Wahyu Eka Jati. Mula Wahyu Eka Jati dina iki paringna marang momong anakku Abimanyu. Inggih Rama. Abimanyu paring dawuh bukulun. Yen kita kepengin bangun kasatriyan Tanjung Anom kudu mawa ya kuwi sarana Wahyu Eka Jati. Ya wektu dina iki Wahyu Eka Jati tampanana ya nggir ya pama dipama Wahyu Eka Jati eka wis ngarani sawiji jati sejatining urip kang kudu manembah marang Gusti kang akarya loka aja pisan-pisan kowe lali nglalekke nggonmu sungkem marang Gusti merga Gusti iku sing paring urip sing paring gesang sing paring rejeki apa wae iku Gusti kang paring mulyan kita wis nampa Wahyu Eka Jati
kita kudu tumindak sing bener kena kanggo patulodo para kawula cilik ya nggih Abimanyu kula inggih krama pukulun cakraning rat kuna kawekesanira risanggeni maya ratna tresna marang anggar cita imba-imban laning kayawanganira sawela gringging mudhar sabdanira pukulun Bathara Kamajaya nawakan wahyu eka jati cumara cahyane Pindadaru Raden Abimanyu Pukulun paripurna nggih kula nampi nugra wayu eka jati kepara ing wayah wangsul nglajengaken nggih kula bangun kasatriyan Tanjung Anem iya pomo-pomo nggih putuku Abimanyu pitung becangkah kita ora kepareng noleh ngiwa lanengen bajuta yen wis pitung becangkah anggonmu lumaku lulus dadya sarana tentreming jagat raya Abimanyu Sudika dawuh Kanjeng Pukulun Pandhita karya wangsit modharna ngelmu kang sunyata mengkuliring kasujanan manaseping matu tanpa tala embo-embanganing kayangan sawela gringging Wayalun kumbayana paring dawuh Pukulun iki wis wanci kita nampa wahyu nugra wayu eka jati mung bae aku weruh dhewe yen ingkang medhun saka kayangan Cakra Kembang Abimanyu wala lembutan pusaka mau nek kepara malah patenana iki sin Pukulun yen ora kurang kekuatan ulun bakal nyajuku malang jeneng kita nggir Kumbayana sendika dawuh Pukulun monggo kemawon Pukulun
Watmara Dhyana Arjuna Esmunira kamanungsan semu sawang padha kadang oh ngampar gandanira aruh ya putuku Abu Banyu bocah bagus medhun saka kayangan cakra kembang mesti wae kowe napa Wahyu Ngir ih kula sampun nampi Wahyu ya ika jati kangge sarana nggen kula bangun kasatriyan Tanjung Anem aku tak ndelok wujude pun bapak tak ndelok wujude kaya ngapa wujude Wahyu ika jati menika boten mawujud namung surya sorot ingkang manjing wonten hangga kula wah aku ora percaya kados menapa kemawon kasumanggaken namung kasunyatanipun mengatakan ya kaya ngapa tak deloke tak titiki tak dejakane kaya ngapa bocah kacarita nalika semana Angka Wijaya boten prisa kalamun Pandhita Durna kadunungan wujuding brahala Patari Durga hanyokot angganira Raden Apicara Abimanyu Pak Kapidara sirna margalayu mati waduh karenge manong ndi kareng aduh wah aduh cilaka wah yen nuntuna wong perang kasasarahan Ndara Abimanyu dicokot Durna tak tamat kisah kaduan jelas nek Durna iki kadunungan iblis aduh piye iki Tru Gus niki pun terang Gus wah cangkeme wong apik-apik entes do sehat do karo mangan bakso mangan apa-apa kanjur mati alah sore kok malah cangkeme ombom apik ayo matur Ndara Pandhawa Ngendropasta goleki Ndara Baratasena Jojok bang mawinga-wingis kumejot patoning mati kumriwis pucuking rawis oh sinapet marang segedeng bel medal tukaning nata Hadi Gusti Aki kula Koko Prabu ayo goleki Kresna nek pancen awake dhewe ora bisa diruwat ngamuk nang Indrapasta wah adiku di aku njaluk diruwadi
Rikata dan Gatotkaca salira manandang ana mancat pundak nguntir jangga om kang kumlundung ing bantala Surak Mrata Jayamrata tapun tap sasat padha iki ana macan. Yo, aku macan. Aku takon sapa jenengmu Gatotkaca? Kowe ngerti karo aku. Aja meneh ming kowe. Bapakmu, mbahmu aku ngerti. Semedyamu ki arep ana ngendi? Anggoleki iwakmu Kresna. Takon ruwat badanku.